ngeten-ngeten. Sapa wong kang ngalami sak resmi karo bojonira ana ing tanggal siji utawa ning malam tanggal siji Sawal. Lamun to nitis dadi bocah tanipun nang jabang bayi wijining katresnan dening Gusti niku sok dadi bocah. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo dunya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Assalamualaikum Mbak Ji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo pinara umraka. Ngapunten Mbak Ji, monggo muka dimarian kalih rencana. Ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dateng sedulur sedaya ingkang ngagungi kapitayan lintu tayu non muslim. Rahayu sagung dumadi, mugi-mugi keren kalujengan tansah tumonjo dateng sesamining pagesangan. Ngaten nggih Om Raka. Ngaten Mbak Ji, kados wingi kan kula buka pertanyaan kagem panjenengan. Dan iku rencana-rencana niku kathah ingkang tangklet babagan niki lho Mbak Ji. Ngaten sesaji. Niku tegese pripun, Mas? Ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam abdika wa nabika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fala haula wala quwata illa billahim. Dumateng para sedulur sedaya saderengipun sumangga kita sami tansah mujuk lawaning muji syukur dhateng Gusti dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan dumateng sedulur sedaya mugi-mugi pinaringan rahayu wilujeng boten enten aralas tunggal punapa. Amin. Salawat dalah tuwenipun salam katur kunjuk dhateng junjungan kita sami Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi panuntun dumateng khususipun ingkang gadai agami Islam ingkang dalam ajeng-ajeng safatipun bincang wonten yaumul kiamah bikalwina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sak derengipun keparenga nyuwun pangapunten nggih Mas Raka, mbok bilah anggenipun kala matur wonten solah botai tindak tanduk ingkang kirang nuju prono danganipun penggalih sedaya sedulur, mugi Gusti ingkang Maha Kuwasa tansah paring pangapunten dateng kita penyan sami. Amin. Perlu kamu ningono kalau terakan bab rimbakipun sesaji. Sesaji meniku ngeden. Niku raos mujudipun syukur kita dateng kang Maha Kuwaos. Lumantaranipun meniko caos. Meniko ngaten. Dadi ora kok istilah wae dhewe iki caos suguh. Awujud sesaji iki nggih nyawisi istilah nipun mboten. Niku raos syukuring awake dhewe. Kagem kang Maha Kuwaos kranten. Niki nuwun sewu. Pangapunten ingkang sak kathahipun kula mboten bahas masalah agama terutama kranten niki tiyang kejawen nggih Mas. Awake dhewe duwe laku panuwun karo ngene ingkang Maha Kuwasa niku nggadahi panuwun tawaning laku cara piyambak-piyambak ibaratipun ngaten. Niki lek dipun wedhar utawi dipun terjemahaken sedaya menika wonten maknanipun danten. Mawi istilah nipun nuwun sewu cok bakal meniku ngawuri dateng sanak danyang. Ngaten. Kloso lempet taning kloso blongko sak pitunggalan lah kados mekaten niko niku dinggih papan dununging awake dhewe iki nalika ning urip ngemban ana ing jejibahan ana ing alam padang tani alam donya mugi-mugi tansah pinaran rahayu wilujeng sedayanipun ngaten. Gene pisang ibarate ing awake dhewe nuwun dhateng inayamaning Gusti ingkang murbeng dat muga-muga sak rinten sedalunipun tansah pinaring ana lancaring nyambut gawe pikantuk kaberkahaning Gusti ngaten. Klopo menika ngeten niku ngaweruhi cikal bakal ngaten. Dadi nuwun sewu awake dhewe niki nuwun sewu nggih kula mboten sok alim atau sok suci mboten. Di mana tempat sebelum kita berpijak pasti ada yang mendahului. Makanya kita itu nguri-nguri cikal bakal atau sing bakali. Leluhur. Nggih, istilah ini pun ngaten. Gini janur, menika ngaten. Janur utawi wedangan, utawa ini janur utawi janatuka. Awake dhewe iki urip muga-muga pikantuk kasuwarganing Gusti. Ibaratipun ngaten. Yo penak mulya ning donya yo mulya ning akhir. Menika ngaten. Ibaratipun kangge seklumit masalah bab rimbakipun
sesajen menika ngaten. Dadi lek enten sing mahami nggih nyawis demit niku urusane piyambak-piyambak. Mergo napa wong seneng ora kurang pengalem, wong geding ora kurang pinacat. Menika ngaten seklumit ringkasanipun cok bakaan sesaji menika ngaten. Nggih, berarti sebagai tanda syukur. Nggih, awake dhewe duwe rasa panuwunan syukur dhateng kenipun Gusti Kang Maha Kuwaos. Makane nuwun sewu niku lambaranipun biasanipun menika ron jati utawi klaras. Menika niku lek dipun maknani nggih, niku klaras godhong garing. Wong urip sebelum bertindak kudu dilaras ana ing swasana. Dilaras niku nggih. Dadi dipikirkan aja grudak-grutuk utawa ning aja gegabah. Menika ngaten, godhong jati. Dadi muga-muga awake dhewe duwe ning panuwan sok manunggal ing kawula ning kelawaning Gusti. Godhong jati nggih. Niku sanepanipun ngoten. Lek tiyang rumiyin niku moh kon crita sing model piye-piye ibarate nuwun sewu engko lek kakean omong jenenge kakean omong utawa kakean tutur ora enek nyatane. Namung dipun damel basa sanepan isaroh menika ngaten. Lah mawi niki Mbak Ji, teluripun. Nah, niku ngaten. Dadi ibarate ngawake dhewe iki menungso iki ajek enek bibit kawit. Asal usul menika ngaten. Dados niku ngaten. Terus ibarate sekare identik menika ajek nuwun sewu mawar kenongo kantil. Niku pripun tegese? Niku ngaten. Wong urip niku siji kantil kudu duweni lek awake dhewe ndek rasa panuwun kudu iso dadi kumantiling ati. Kenongo kenek ngene kenek ngono. Tapi kudu duwe paugeran. Paugeran itu berarti dadi nuwun sewu ogak nglanggar karo rel-rel tatanan. Nipun ngaten. Mawar semanten ugi. Wong urip kuwi renane mawarna-warna. Dadi gawe dalan piye-piye kuwi monggo. Sing penting tumujune dateng Gusti. Dadi awake dhewe kudu ngerti nuwun sewu ibarat contoh iki penake nggih sekolah ngoten mawon. Ping-pingan to tambah-tambahan. 10 kuwi asale kondi. Tak ibaratnya ngaten nggih, 1 karo 9 ya 10, 10 karo 0 niku ya 10, 8 karo 2 niku ya 10, 3 karo 7 nggih 10, 6 karo 4 nggih 10, 5 karo 5 ya 10. Ning 7 isine kuwi entuk-entukane 10, oleh-olehane kan beda-beda asale. Dadi awake dhewe nuwun niku ya ngoten. Aku sing pomon nunggu nuwun sewu nggih niki nuwun sewu. Ingkang muslim gawe carane muslim monggo, ingkang Hindu gawe carane Hindu monggo, ingkang Buddha gawe carane Buddha monggo, ingkang Katolik gawe carane Katolik monggo. Sedaya niku dateng panguwasaning Gusti. Makane dengan identik kembangi mawar utawa mawarna-warna. Dadi nuwun sewu omong mawa waton ora mung waton ngomong, dadi aja sok gampang gawe ngene karom gawe ngene bid'ah. Masya Allah, apa kuwi kabeh kita aniku kabeh iki kabeh iki nang gone pangayomaning Gusti. Sing penting awake dhewe iki golek ridaning Gusti. Ora ganggu liyan. Gini gak seneng monggo ngoten mawar mawar terus napa mawar mawar kantil kenongo kenongo niku kenongo no kenek ngene sing penting nggih awake nggih ngoten dados ngoten niku ngaten lek niki napa Mbak sirih nggih sirih dadi sirih niku pripun wong urip kuwi kudu duweni kaweruh suruh utawa ning kaweruh. Dadi wong urip lek ran duwe kaweruh ya nuwun sewu padha karo dalan buntu no Mas. Suruh niku berarti ngangsu kaweruh. Nggih ngaten. Dadi wong urip niku kudu duweni kaweruh tanpa karo ta pengalaman kita itu bodoh berarti. Orang Jawa ini nuwun sewu. Semua pinupil filosofi menika ngaten. Nggih, berarti filosofinya sesajen ini sangat mulia sekali. Lek dipun pahami makane anunipun ngoten. Tapi kadang kan sudah memang terlanjur masuk ke nyajeni demit. Waduh. Niku lek sing kirang pemahaman Mas sejatinipun lek dipun udah menika kados ngaten. Niki mboten kok ateges anu mboten. Dados anunipun ngaten menika. Nggih.
Berarti niki untuk klarifikasi ingkang rencang-rencang ingkang sampun salah napa nggih, sampun salah pengertian bahwa sesajen itu untuk memberi makan jin dan lain-lain. Oh, mboten. Karena sebenarnya sesajen ini mempunyai filosofi luhur dan seperti yang dikatakan Mbak Ji tadi filosofinya. Terus Mbak Ji, untuk mengisi bulan puasa niki nggih, biasanya pun tiang-tiang Jawi niku pripun? Khususnya Jawi yang Islam. Ngaten nggih, Mas. Perlu kawune ngono, kula sepindah kula nuturi dateng badan rohani kula piyambak lumebere dateng sanak kadang nggih, Mas. Ana ing ulan poso utawi ulan Ramadan, ana ing ulan siam, monggo kita menika ngatah-ngatahaken prihatin dateng pangayomaning Gusti. Makane niku nuwun sewu nek tombo ati limo perkara sak maknane. Niku ibarat lek dipun wedhar niku ngeten. Siji maca Quran sak maknane, loro salat wengi lakonana, telu dikir wengi ingkang suwe, papat weteng iku kudu luwe ingkang kok gangsal wong kang saleh kumpul ana. Niku salah sawi jenis sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Allah nyembadani menika ngaten. Dadi lek dipun maknani ngeten. Maca Quran sak maknane, macane pasah gak ngerti maknane, padha karo wong lunga gak ngerti tujuan. Oh nggih nggih. Padha karo wong lunga gak roh dalan. Niku ngaten, niki sekelumit mawon mboten usah dawa-dawa tak ibarate. Nuwun sewu sadereng kula nyuwun pangapunten, mboten kok ateges kula niki adol kalaming Gusti Allah mboten. Niki cerita. Dadi maca Quran sakman, wong kirah didik-didik monggo. Nuwun sewu, Quran iki diringkes mawon. Lek Yasin kedawan nggih. Surah Fatihah mawon. Niki ibaratipun ngoten. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung pada Allah saking godaan jin lan setan kang terkutuk. Ngaten nggih. Bismillahirrahmanirrahim kabeh puji. Bismillahirrahmanirrahim kanthi nyebut asmane Allah kang Maha Murah tur Maha Ning Asih. Ngaten nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Kabeh puji iku kagungane Allah kang mangerani alam kabeh. Arrahmanirrahim kang Maha Murah tur Maha Ning Asih. Maliki yaumiddin kang mangeraning dina ning agama taning piwales. Sing dimaksud mangrani dina ning agama ta ibalas merga napa nuwun sewu agama apapun kepercayaan apapun niku tumonjone nggih ngene dateng ngene Gusti. Dadi kang mangrani dina agama dadi orang itu semuanya itu berpedoman bahwa kita itu percaya teng ngene Gusti. Sejatosipun ngaten. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Namung dumateng ing paduka kalau menembah lan namung dumateng paduka kula nuwun pitulung jagat sak isine niku namung lantaran sedaya niku namung kuasaning Gusti tanpa seijining ingkang Maha Kuwasa meniku mboten enten napa-napane lan ngoten siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Mugi Gusti Allah niki maringi istrahipun margi ingkang leres. Ngaten nggih. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Dadi dalan sing bener, dalan mugi Gusti Allah Taala istilahipun siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi amin. Mugi Allah istilahipun jika akan margi ingkang leres senes margipun tiyang kang panjenengan paringi bentuk lan mugi Allah nyembadani napa kang dados panuwuning kawula menika ngaten. Ya, niku istilahipun sekelumit istilahipun maca Quran sak maknane. Dadi kudu ngerti jentrehe menika ngaten. Dene salat wengi lakonana niku nuwun sewu. Dene niki sing terutama ingkang kegiat di dalam Ramadan terutama khususe wong muslim nggih. Ingkang lampai ibadah siam monggo lek wancining dalu dilodangke wekdalipun kangge nglakoni ibadah salat termasuk salat-salat nopo monggo kajat sak pitunggalane tahajud sak tunggalane monggo menika ngaten dikir wengi ingkang suwe awake dhewe niku wirid lumantar maca kalaming Allah awake dhewe nyedhekne karo sing gawe ngurip niku ngaten. Ingkang angka sekawan nggih menika
teng iki kudu luwih patrah kula mesiam muga-muga lantaran nindakne ibadah siam niki awake dhewe dadi lan syukure kaya ngene iki lho rasane wong kekurangan utawa ni wong kacingkrangan lumantar siam iki muga-muga enek hidayah kebuka ing manah anggone dhewe syukur karo nikmate Gusti Allah sing wis diparingi ana ing alam donya iki. Wong kang soleh kumpul ana. Dadi nuwun sewu. Awake dhewe seserawungan utawa nek kekancan kali sinten mawon monggo, tapi awake dhewe bukan kok memilah dan memilih mboten, awake dhewe sing penting gadah paugeran. Ngoten mergo apa galangan kalah karo golongan. Menika ngaten nggih Mas. 10 menit ingkang saged kalau terakan untuk masalah kegiatan-kegiatan puasa ingkang positif menika ngaten. Berarti niku saking kejawen berarti nggih ninjaken ngoten mbah. Nggih nuwun sewu makane ngono. Tombo ati iku limo sak warnane ngoten niku. Dadi sing bakune iki lumantar kados ngaten muga-muga iso dadi pepadhang ing ati. Menika ngaten. Tapi mawi jawi sami mbah Ji. Sami napa ada sedikit perbedaan ngoten? Sedaya menika sejatosipun sami Mas, mergo nuwun sewu wong Jawi niku sakdereng awake dhewe mengenal hakikat, awake dhewe syariate kudu wis didasari dadi upama enek ben aja ngantek keplese dayang. Oh nggih. Terus lek teng Jawi kan wonten niku, lek kang megengan kan sampun jenengan aturaken ikang teng episode sakdereng iki. Iki kan biasane yang Jawi niku sak derenge poso Mbak Ji nggih. Niku napa nyekar rumiyin, mriki sak dibaripun poso nggih nyekar nggih. Nggih, menika ngaten. Dados nuwun sewu kagem istilahnipun cara nilek megengan sing dalem aturaken kan nggih. Sampun. Ndak permaleman bar niku mancik aryaya fitrah nyekar dateng pesarean. Niku berarti wangsulnya malih para leluhur niku ngaten. Terus niku bincang istilahnipun ngelampai istilahnipun salat li idul fitrah. Niku ngaten perlu kawin ngono kalau ngaturaken datang penjenengan sami khususipun khususipun datang badan pribadi kawula niki ngimutaken datang kalau pribadi nggih dateng sedulur ana ing tanggal malam tanggal siji ning sawal to ning tanggal siji ning sawal perlu kawening ana kula aturaken dhateng sanak kadang nggih aja sok pisan-pisan siji nglampahi saresmi karo bojonira niku den karomake ngaten Mbak nggih berarti tanggal 1 sawal itu tidak boleh melakukan hubungan itu ndak boleh ndak boleh niku den karomake dadi niki ngemutaken dhateng sedulur-sedulur sedaya khususipun saking kalau pribadi menika ngaten dadi aja sampe dingge kegiatan ingkang kados ngaten senaosa karo bojomu nggih ana ing malam tanggal 1 utawa ning tanggal 1 ning sawal. Niku wonten nganune mboten Mbak Ji napa seperti deskripsine kok teng napa ngoten kranten ngeten sapa wong kang ngalam kamae sak resmi karo bojonira ana ing tanggal 1 utawa ning malam tanggal 1 sawat lamun tonitis dadi bocah tanipun nang jabang bayi wijining katresnan dening Gusti niku sok dadi bocah sing oton utawa ne idiot. Berarti nopo nggih. Berarti mboten normal ngoten nggih. Istilahipun ngaten. Dadi niki njenengan ngemutaken jabang bayi berarti jabang bayi ingkang kados mekaten menika. Dados niki perlu kawon ingkang kawaturaken dhateng sedulur sedaya menika ngaten. Nggih. Berarti niku pantangannya nggih. Malam satu sawal utawa ning setunggal sawal. Jo meneh kok nglakoni ngoten. Ngibadah siam niku mawon dikaromke. Makane ulan sawal gene nglampahi siam niku kan tanggal kalihipun. Menika ngaten. Nggih. Dados untuk tanggal 1 utawa ning malam tanggal 1 untuk kegiatan sing kirane kados ngaten diharamkan. Menika ngaten. Ada sesuatu yang spesial ngoten. Nggih, niki nggih nuwun sewu
makane dalem matur kula aturaken siji nutri dateng badan kula pribadi, loro dateng sanak kadang sedaya. Niku ngemutaken nggih, tujuanipun gene ditampa monggo mboten ditanggapi sandak masalah, ingkang baku kalau sampun ngugurake kewajiban ngemutaken dateng sedulur sedaya ngaten. Niku ngaten. Terus wonten pertanyaan malih angsal Mbah Ci nggih? Wonten monggo. Nyapa Mas? Niki kula waosaken Mbah Ci gantengan lali masalahe. Wonten napa-napa mboten mboten. Nah, niki babakan nopo dino damel luru sandang pangan Mbah Ci? Mboh ngaten. Nuwun sewu nggih Mas, dinten niku ngenten. Mulakno dipun wastani enek dina 7 pasaran 5. Sing dijenengne dina 7 pasaran 5 niku nuwun sewu niku mengke dipun gunggung paminiptune niku niku nuwun sewu dimulai nggih nuwun sewu ibaratipun 7 niku manggene wonten kilen 7 8 ler napa niku 7 8 9 meniku wonten etan slok terus bar niku 9 menika wonten anu sok mereka sedoso ngaten nggih sedoso ngaten dadi niku kanten istirahat ngaten sing jumlahe 7 ki apa Selasa Wage berarti neng kono ngaten dadi sane paranipun ngoten niku jenenge naga dina nggih dados makane enten pecanipun naga dina naga sasi naga taun naga jati ngarang menika ngaten. Nah, apa kok dijeneni ngoten? Lek ngeten iki nuwun sewu, lek naga taun kuwi dinggene sirikane wong boyongan, dadi kudu nyiriki ngoten iko. Supaya mboten di nggih, lah dalak niku ngaten. Dene lek istilah demen kagem pados rejeki sandang pangan niki nuwun sewu nggih, sedaya niku ingkang mbok kwaos, tapi lek tiyang Jawa niku tasik ngagem pitungan. Wah, iki upama iki parane nglaku kurana iki piye? Ngaten. Makane terus niku mengke disranani diitung ngeten. Sandang pangan bejo loro pati. Niku lek ibarate bab rimbake kangge tiyang pados sandang pangan. Niku ngaten gini lek wong mertamu hitungane siji malih riyek mentek joto temil. Oh, berarti niku sampai pengin nagih utang. Lho niku ngaten istilah ngoten. Dadi riyek mentek joto temil. Dalek sandang pangan golek rejeki niku sandang pangan bejo loro pati. Niku ngaten, niku lek petangan, petangan ibaratipun ngoten. Niku lek diwedhar sedatosipun panjang kok Mas. Perkawis. Okay. Mbak Ci, sampeme mertamu riyek mentek joto joto temil. Ngaten. Riyek niku nuwun sewu teko ndelalah kersane ngalah upami pinanggi ono petung yo ora penak. Nggih, nggih. Riyek ngono. Lek niku ngaten. Nggih, niku mantek gak menakne ati. Ngoten riyek. Dalek mentek niku alhamdulillah. Berarti sampeyan pengin napa padus jodoh mrene nggih saged. Insyaallah ngaten. Dados ibaratipun ngoten. Riyek mentek bar niku joto. Joto niku ya nuwun sewu, upama ibaratene ya mek pinanggih ya sembuh raketang apa tapi kadang ya jenenge wong jenenge ya menungsa nggih Mas, kadang ki anak kalane kadang didayoi pegel, kadang didayoi seneng ngoten niku ngoten. Dalek panggih temil niku raketang apa siji guneman penak ning kono senajan to mangan ora sepira ning lek sing nyuguh niku karo esem lan guyu kira-kira dadi sengseming ati utawa kepenake ati niku temil. Upami teng hitungan Jawa ngoten umpami sir napa niku mertamu nggih niku berarti dipilih dino sing mentek kalih temil nggih sekawan Mbak Ci nggih menika ngaten mawi petanganipun kangge istilahipun ngaten menika nggih ngoten berarti lek hitungan silaturahmi ngoten niku wau terus hitungan boyongan griya ngoten berarti menghindari nogone nggih lek hitungan kangge boyongan griya kan nuwun sewu nggih sami kalih tiyang ngedekaken griya kerto yoso candi rogoh sempoyong kerto niku locek kerto ini kertak ni elek napa kertak ni api ngaten yoso nge yoso niku selamat candi niku tulus rogoh kemalingan sempoyong kegeringan niku kangge petangan petan dami wong tiang boyongan dan pindah kriyo ngaten.
Terus Mbak Ji sing tentang niku nogo taun niku lho berarti lek mriku wau pitung nggih. Nggih. Niku niku nogo dina. Nggih. Lek nogo taun beda malih. Nogo taun niku ngeten. Nogo taun niku mendete dipun milai saking saulan suro. Dados nogo taun wonten ulan suro, suro sapar mulut menika manggenipun wonten loritan. Suro sapar mulut nggih. Nggih. Suro sapar mulut bak do mulut madi walawal madi lahir wonten kidulitan ngoten bak do mulut madi walawal madi lahir rejep ruwah poso wonten kidul kulon ngoten nggih sawal selo besar wonten ler kilen niku makani ngoten niko mulakno dienek nih dino pitu pasan lima tahun walu aksara kali dosok wuku tigang dosok windu sekawan sengkelani wuku tigang dosok jabung wuku pakung darung betoro kolo peran dipun wisun dipun pilih mugi tangsa nelak nih gudo rencana mereka wadih menghindari niku menghindari kolo meniko ngaten niku tinggi hitungan-hitungan bab rimbake pawi nogo taun. Berarti wonten nogo hari, nogo sasi, nogo nggih, niku ngaten. Dados niku ngoten niku gene petangan-petangan nggih nika wau pawi boyongan anu ngaten, golek sandang pangan ngaten. Terus bab rimbake wong mertamu ngaten. Wong Jawa niku nuwun sewu lumrah napae diitung itu ku sapi ngate diitungi. Nggih, nggih. Jalek tuku raja kaya hitungane piye ngeten. Suku watu gajah buta. Suku niku gampang kesandung, watu niku ora iso lemu menjegrik nggih, suku watu, gajah niku glimbuk-glimbuk, buta niku mangane seneng. Mangane seneng tapi pripun? Nggih mboten apa-apa. Malah enak. Nggih. Tapi sapine sok gampang galak. Niku ngaten. Nggih, niku hitungan-hitungan kagem anu menika ngaten. Tapi sakniki raja kaya mboten namung sapi tok lho, Mbak Ji. Lho, nggih ibarate kan iki globale kan ngaten. Gini lek wong tetanem niku hitungane benten malih. Oyot, uwit, godhong woh. Oyot niku ibarate nandur bangsane telo. Sak piturutipun. Uwit gumblahe tebu pring sak pitunggalinipun. Oyot uwit godhong niku bab rimbake kaya nuwun sewu nggih, bayem suruh sak pitunggalane mergo dinggi sayuran. Uwoh pala gumantung sak pitunggalanipun jumlahe pari napa ngaten niku jenenge diboning woh. Niku lek miturut petangan-petanganipun tiang Jawi ngaten menika ngoten Mas. Nggih. Berarti tentang sesajen dan tentang petangan sampun terjawab. Nggih. Niki riyen brigrien mawon Baji nggih. Monggo. Riyen, tapi mboten minum kok soalnya siap. Nggih, nggih paham, matur nuwun ngapunten. Wong wedal siap-siap. Nggih.